Tiada hari tanpa jaminan, kurasane bagaikan sayur tanpa garam. Dadi sore iki aku penggawe jamur enoki crispy. Lah untuk pertamane iki tak siapno tepung terigu 8 sendok makan. Aku gawe tepung terigu segitiga protein rendah karo tak imboi 3 sendok makan tepung tapioka, tak imboi 1 bungkus lada bubuk penyedap karonan uyah, terus tak aduk-aduk cah. Nah terus aku iki nyiapno jamur enoki ini aku nggawe rong adah, terus tak irisi, tak siapno banyu, tak cemplung-cemplungno banyu jamur enoki, terus tak cemplung-cemplungno neh, tak tekan-tekan ning gone tepung terigu, terus tak cemplungno neh ning gone jero banyune, terus tak cemplung neh ning gone terigune. Dadi 2 kali penepungan cah. Mari ngono terus tak goreng ning gone jero minyak goreng sing wis panas. Minyake iki ya bener-bener panas cah, baru dicemplungno. Terus genine ya ora usah gede-gede, ya pake api sedang, aja lali diworak-walik ben ora gosong. Lah nek wis kuning kecoklatan utawa golden brown kaya ngene iki, terus diangkat gawe erok-erok, terus disalah ning piring. Lah iki lho jamur enoki sing rasane iku ya gurih, ya bener-bener keres ngono lho cah.